bersama lawak Cak Kacung dari Kota Dampit. Selamat menyaksikan. Hey. Awan-awan tuku bakso karo pentol tak kesak loro lah kok mentol mentol. Awak iki mikirno bojo loro gak gelem rukun rebutan konci apa tak sleotno nyuwun sewu dulur niku tembung geguyonan nang Jombang kampunge sengon turu. Oh, nang Jombang kampunge sengon senajan sambang nak kirim ingon sugeng amirsani kidungan kula sumangga pinarak amirsani kidungan kula rak kidungan kula menawi wonten rak lebat kawula nyuwun gunging rak pangap sama ing ngriki kula patos seduluran mbok menawi wonten lepate nyuwun pangapsama sing tenan siang menika kawula dipun undang kalian Pak Kropo sak perlu ngibur dulur ndruju ngriki ransak wana rejo tujuane rak golek hiburan uga kanggo ngrumaketake anggen kegadangan apa maneh iki ngono seni campur sari ojo nganti kalah karo luar keseniane dhewe
mula ayo dipupuk lan diuri-uri ben bisa lestari tari iki ngono diarani tontonan mula sing paling perlu rak digawe tunan mula ayo ojo nganti lali nek iki ngono hiburane campur sari mula perlune dipupuk diuri-uri ben bisane tetep lestari apa maneh sore iki ditekakno wak krama wong perlune ngibur kanan kiri kanggo tangga wong jarene Mas Kacung iki pumpung preyan mula ayo sampean teko rene kanggo hiburan wong jarene oh langsung angkatan ya iyalah masih keyboard yo kena jula-juli sawone dipangan ular elo wong bodoh ngaku pinter oh iya lali wong jarene ketemu aku areke pancen ayu wis ah oh lah wah lah iki ajene iya lek aku lek sampean gak kira manu gak mati lek aku langsung mati wak mo lang sampean ajene gak kira manut meneng gak gelem lek sampean ora kutuk cara wedhus ora tau dilus-lus ya iki pangrama iki apa kencing senang aku lancene Riko guru kadus wong sing kene sing joget ditabuhi nek tepak aku kok meneng ae iku diarani wong sentimen oh sentimen dadakne iya ya kene sentimen mbek Riko kok salah-salah nek sentimen mbek aku tak blokir salah oh no tak iya jajal joget to saiki jajal sampean joget lho lek aku ya terus melok nah iya kan ya nah gak gelem iya gak gelem mben didadekno ben sing penak lho wano lah ya ngene lho Riko langga nah lek tangane sing tengen sikile kiwa ngene lho lah Riko enggak ayo nyoba ya wis ora gelem lah nyene ora gelem kutuk nang Riko kok meneng ae tabuhane iki piye lah ngene iki lah wong ancene ya ora gelem nang Riko lah mari ngono nek ngene terus gak iso balik ngene iki piye lah ya makane ta lah iya iki ancene lah jane Riko ya drijine mek 7 5 7
Oh. Sapa sing ngarani pitu? Coba hitung. Derajemu pitu ya? Iya. Mana tak hitung ya? Heeh. 1 2 3 4 5 6 7 ya. Kandhani 10 iki. Pitu drijemu. Oh. Makane lek driji 10 ya manut kipote. Lah jenenge driji mek pitu. Ya coba penuh sing Ayo joget. sikile lak rikol mek situ ngono kok. Endi loro? Ayo Caca, dudun aku. Iki. Dudono angkatan. Heeh. Sitok. Dono neh. Sitok. Iki. Sikilmu. Ayo ke loro. Wah, geblak nih kok. Entuk bahan loro ki panjolan. Ngene lho. Aku kan lagune joget gak melok-melok. Iya. Aku tak golek artis dhewe tak joget dhewe. Ngono ya. Heeh. Yo iya iya. Entenono ndek kene. Iya iya. Jogo artis sing melok Pak Kesenan, tapi Pak Iya. Kesenan kok dadi sing anu. Iya. Tapi suarane wedok yo. Sing suara sing anu artise. Nah. Oh, Nah. Aku digawan Andi Thomas. Ndang sapa iki ngati makili? Mbak Dela sing urung tampil. Kaman kok terus nyanyi. Ayo, ayo terus iki. ngomong. Aku teh dikon nanti to, Mas. Aja pasti Pak Nan sampean. Yo ora to. Iya wis ro aku. Aku tuh di sana niki. Ya wis pokoke melok aku ayo. Loh. Kurang gele Pak Nan, kurang gele. Loh, kula ten mriki ngoten ah. Sampeyan lu meneng ndek kono. Oh, meneng ndek kene. Oh, gak oh, aku gak dijak ngono ta. Aku cewek sama. Oh, alah, lah. Salah paham. Ayo ngomong. Ayo ngomong. Aku teh dijak nang niki. Wis salah ayo pokoke ngomong. Lho, Wis, ayo wis tenang ae. Wis ayo kok pokoke meneng engko. Tak kei dhuwit engko. Sing meneng. Wis pokoke engko tak kei dhuwit wis meneng wae wis. Iki lho tak gawane artis wedok iki. Nggawa sapa riko? Ya nggawa penyanyi ta. Lanang wedok. Ya wedok ta. Areke ayu. Arene gak ayu ya wegah ta. Kok gondeli apane? Ya tak gondeli tangane tak kempit tangune ucul. Wae aja gondeli kono, kurang mudun. Lah digondeli apane? Kurang mudun. Tempat tutupe tangki. Sik maka siap gerak. Hadap kanan, gerak. Ya. Ya. Iki artise. Oh, iku ya. Ya baleni neh. Coba sih. Tangannya kurang mudun. Wis. Wis ah. Ya wis siap, gerak. Nah, dukno. Nah. Hadap kanan, gerak. Nah. Ya, dadi oleh siji. Jariku sampean lah yo artis ta. Jariku ki malah yo artis ta. Lah apa melok-melok aku iki? Sapa sing ngejaki? Dilatak ya mereka iku. Mata wedok ini ya sampean. Aku malah ngejaki artis wedok. Lho lah iya. Sing ayu. Lah terus Lah apa tangane ketawean melok aku iku? lah yen Riko iku gak mas-masne kok. Oh, anjene kurang asem iku. Wong tangane sak gelugu kelapa ya ora iso Lah kok bedakne. nggih karepe dhewe. Lah ngene iki aku kas kadung isin ta. Timbang wirang nganggo risin lek ngono ya. Iya. Oh, saiki piye karepe iki? Saiki nek kaya aku wis ngene iki wis nyeluk artis wis gak payu. Terus Coba artis sing mari tak gawa soalnya mari kelejingan iki mau. Mari kisinan artis sampean celun. Aku jauh ijol nang sampean. Artise celuken saiki. lah terus artisnya jenenge sapa iki? Dela. Eto-eto garo ngono lho. Iya. Nek kowe gak kira payu golek artis. Lho. Lah terus? Iki ngono lho.
Lek Riko gak kira payu njeluk arti lek iki lho. Lho, tenan apa piye? Artis kondang sak Jawa Timur iki wis ero kabeh. Ero kabeh. Coba saiki celun situ ae. Ero kabeh. Kita panggil artis Mbak Dela. Lho, lagi artis tenan iki. Dok, J dalem. Oh. Iku mau wis mari kabeh. Ha, saiki kari gilirane penyanyine temenanan. Iku mau kabusan Pak Kromo. Berarti sing asline sajane sampean sing dipanggil, sing melok Pak Nan. Nah, saiki sampean nyanyi. J. Ya, iya. Nembang apa diajeng?